jenenge bawa iki akeh. Mas aku gawe manut panjenengan menika. Pun kula nggih manut mawon. Waduh, lha iki padha manute ya awake dhewe medhun ya lek padha manute. Ya aja ta ya Pak Didik lek wungan ki tenan. Bu Tunuk wau. Butini, Bu Tunuk. Butini. Menika keluarga saking anu lho nika sing seragame sami menika saking Karanganyar Solo. Terus Palir Salon. Palur Ngidul kaya. Keluarga saking Salon iki rumah samu. Kancane speaker apa piye kaya. Mboten ngono rumah saku. Nggih, mau Butini saking napa Butini? Perjalanane 8 jam. Saking pundi? Saking Salon. 8 jam kok Salon? Saking Solo. Oh, saking Solo. Saking Solo. Kok Solo kok